Ketemu maneh Lur ambek Kartolo CS. Saiki judule Kartolo Kumat-kumatan. Ceritane dimulai Cak Kartolo lagi omong-omongan ambek Cak Yayu. Ketekan Susi adike Kartolo. Nah, Susi iki ngabari nek Tini pacare Kartolo iki minggat. Dikabari ngono Kartolo semaput. Bareng wis sadar, tibake hilang ingatan alias gendeng. Terus Cak Yayu kecantol ambek Susi. Rungokno Lur. Kurang ajar kon niku. Lah apa? Dicecek wong kon julekno iku. Kale kok nak kaya wayang golek ayo. Kok kaya wayang titi. Mau rek ngene yuk aku iki sumpek yuk anane tak rewang ngidung-ngidung mang ya. Bahkan sumpek bandak. Lho ngene lho. Tak dudono persoalane. Ya wis persoalan apa? Aku lak mlaku-mlaku ah. Wis, Tapi gak nang tunjungan yuk. nanti Mlaku-mlaku nang pinggir kali ya. Karo nyambut gawe karo sis-sis. Sebab nyambut gawe lek dipeng-pengno terus awak rusak. Soro tadi lek pegel ya ngaso ngono lho ya. Iya. Terus dadak ono arek wedok nangis yuk. Sakno ya. Yuk kok becik. Kan iku lapor mewek ngene. Loh, Aku dadak ndelok rupamu eling bapak yuk. kon kate sampel ah. Wong bapakmu kaya ngene iki lho, lak ya ganteng aku mbek bapakmu. Kang ngono yuk ngesakno arek iku tak takoni jarine kate dipeksa rabi karo bapakne. Ngono iku. Jadi arek gak gelem terus minggat. Wong tuane sing salah iku. Lah ya saleh yuk ngono iku. Anu yuk. Wong salah kok saleh. Salah. Salah. Arek durung cukup umur kate sik sing nang sekolah ojo di apano? Aja dirabekno. Lho, lak eling aku nu kaset loro pangkon iku. Ya eling ae lah wong sing gawe awake dhewe kok tetepno. Ngawur kon durung melok. Oh, wis melok kon niku. Nek meloke pancen gero melok bahane lak teko aku kok niku. Kon niku malah lali mbek kancane kon niku. Bahan sing ndi? Ngawur e. Lah bahan kon nang nggonku iki kok. Lho iku lak nagih utang iku. Nagih utang sing entekne ya bojomu dhewe kon niku. Terus ngene yuk, terus tak dalan nduk omah ya sakno tak tulung, tak lapurno karo Pak RT lek nyoto-nyoto arek iku pancen minggat. Terus tak balekno nang wong tuane dek gak gelem wedi. Terus tak rewo nyambut gawe yo nyurung cikar ya nyurung bemu. Kayane tak gawe ngingone arek iku sakno jane ngono nit rasane atiku iki. Nit e. Nit ngono kapankah aku bisa hidup bergamping. Timane bergamping anu berwedi ae. Bersamping. Samping lho. Iya, dadi saiki aku yo kadang-kadang lek bengi yo melok arek-arek, yo melok grup arek-arek kadang-kadang. Ngene lho ya. Dadi nek kon niku ben bengi ngluyur melok grup barang pemane arek wedok jange kon sirap sih. Iya. Kon rabi yo. Lah iya wis ngerti wong padha anune. Lah iya padha wayang aneh ae. Aduh, masalah. Kok aku nang guyu iso koyo ngene rek. Lho sapa? Lho adik. Sus. Apa sampean nduk kene iku? Lho, lah iki malah hubungan nyambut gawe karo Yayu dadak dijak ngidung. Le, iki siapa iki? Iki adikku, Adik sekandung? ingkang Yayi. Kang Yayi aja. Ingkang Rayi. Rayi ini ya? Ya adikku. Sak apa iku? Sak pada ya? Iya. Tegese sekandung ya? Ya sak kotak lah pokoknya. Cak. Aku ndelok iki lho Cak, kanca-kanca iki jenenge sapa sih? Yayu. Lho, lanang ta wedok Cak? Le, iki kepingin delok ah. Takon kok kepengin delok ngawur Ya ae. tegese ndelok omahku. Lah apa omamu ngomong sak. Tibake anak penat temen ya? Adik. Adik. Iya, aku nek aku nek roh arek wedok ayu ngono omongku lho mencela-mencele. Le, Apa sih Yayu apa sih? Kok arani wedok Iku lho, aku nek ndelok lambene koyo wedok, tapi sikile kok lanang. Iki apa ya arane ngene iki? Lah iya apa Cak? iki mesti arek iki ya bekisaran mbek. Ngene lho Mas Tolo ya. Pokoke aduh masalah kok. Niku lha apa sih kok? Lah apa lambe kok jiwiti? Gak ngono, aku pokoke ya nek teman-teman iki adik sampean aku I love you. Oh lho. Kon Cak. Mau jok gelem Cak. Mau gak gelem kok. mbek gawe apa arek iki pajak. Pajak. Kesakno aku iki mateni wong ngono ah. Ya ora BP 4 mati kabeh ngono ah. Pacake piro Cak pacake? Ya ndelok kari ngejir ae sih yuk tak delok yuk. Kon iku lha apa sih Dik grek-grayang ini barang lho katanya nyopet aku. Pipimu lho ngene pajak, Dik. Tapi Pipine. lek ndelok siunge gak arek iki. Wah, mau Cak apa mong durung Cak?
siunge ngono aku. Aku tas mari dipangur kok, Dik. Iki ana apa kok kesusu? Engko sik yuk. Aku ki goleki peno. Lah apa? Ning tini ku lho, mlayu-mlayu goleki sampean jare gak kerasan lho, Oma. Lah gak kerasan tenan ndi terus? Hah? Minggat. Heh? Minggat goleki peno. Minggat. Iya. Wis, aduh masalah. Kon iku ngawur ae, semaput ngebiyuki aku. Sampeyan niku ya napa sih wong cacak kula semaput kok enak-enak. Cacakmu lho tulungan. Lho, nggih sampean rewangi lah ngoten. Sapa ngrewangi? Sampean. Kok kiremen aku. Cak ilingo cak, aku cak ilingo cak. Apa-apa aku ya wis malah kebobohan kene. Kene lho. Lho. Nek apa sing nolong kon niku? Sapa maneh? Sampean niku mara tuwa. Lho. Pun melok-melok. Urusan anak sampean masih dereng kula lamar tapi kula pun cinta, Pak. Kamu ngene sik niku lho. Nggih. Cak ilingo cak. Ilinge wong kancamu kok mara tuwa iku lho. Saniki anak sampean jange kula rabi, Pak. Nggih. Dirabi. Iku dulurmu iku. Lho bebek lan apa mriki, Bek? Le cacakmu iki duwe lara iku, lara gendeng ah. Mboten cacak iki apa rek aku Sampeyan sama pun anak ngurusi bibike. kula, nggih. Sampeyan ngurusi paman sing ngono. Lah lek kula niki pun jange dadi bojone kali dini sampeyan pun aru-aru. Perkara kula damel elek kula damel apik niku urusan kula, Bek. Sabar tak cak ilingo aku ki adik beno cak. Eling. Lah. Oh. Lah. Oh. Loh, eling adik gitu. Lah. Loh. Wis. Keloro. Loh, yuk. Waduh ya, lho Adik. Lah iya sampean lapa aku kok sampean celuk bebek iku lho. Wis pekon ta. Wong aku kok njeluk mara tuwa iki lho. Bar aku yo mon duwe mantu awakmu. Lho. Napa ora aku ngandengin cacak kula sih? Oh, potongane kaya sumute padasan. Lho sepatu. Wong kok pada aku tindi pindho ngene ya. Kan gawe-gawen tak kan iku. Loh, sapa iku? Oh, aksi tak Sopo sih cak wong gak ono sapa-sapa ngono lho. Oh. Bajing. Oh, bajing cliring. Aku njaluk gawemu. Iku lho. Carilah kekasihku yang bernama Tini. Waduh, klotini Aku tidak bisa hidup tanpa Diko. Diko dah duduk. Ayo, aja tibarengi ngono lah tambah gak karu-karuan cacakku iki. Loh. Oh. Sopo? Sopo iki? Oh. Oh, londo rene. Loh. Oh, tadi londo iku sikile 6 sungute loro. Oh, ngawur iki brengos iki. Grabak kae kon niku. Lho. Oh, yuk. Waduh, yuk ya apa yuk anu Dik, wis ngene Dik ya. Ya apa cak? Kon saiki mulia ya. Iya. Gampang perkara omah iku wis terserah awakmu, aku tak lelono Dik, ya. Lah lha apa sih cak? Nek iso ya ayo urip mbek aku bebarengan, nek iso engko ning tini pisan dikumpulno. Ndak bisa. Loh. Bagaikan sayur tanpa garam. Mbok. Ngene lho, tadi kenene dilekno karo adikmu ya gelem. Aku kalau tidak hidup berdampingan dengan bakul kapur. Di ngapur pilingamu ngono. Lah aku lak kancamu sih lho. Cik yuk, nasib. Ayo, niba maneh. Ayo, cak ayo. Ayo durung-durung ae digecoki cak ayo. Wis gak gecoki. Lho, ngono ngeblak kok lak loro. Bah loro bandak. Wis ta yuk. Sekarang aku pasrah padamu. Tak gawe apa aku mbek awakmu? Soale adikku saiki wis aku pasrah yuk. Pokok kok gawe apik. Aku saiki tak oncat teko desa kene. Sebab aku malu dengan teman-teman. Lho, ada temen-temen. Kan iki isin mbek temen-teman niku apa? Tula jahe enak jahe, jatuhlah jahe ci. Kuntul jare banyak doke bajul kari cici. Abang-abang. Gendera londo. Tan titik. Kuburan mayit. Lambi abang. Ku tanda moto. Wedak pupur. Kayak nampok pilingamu. Oh. Plonga. Wis lho kan minggat-minggat to kok niku. Becik wis yuk tak tinggal Dik, ya Dik. Loh, Nanti iku apa iku? Lho. Wah, wis temen. Ya apa ki cak ayo? Sik tah iku cacakmu iku duwe lara saraf ah. Gampang keliru ngomong soro aku. Gak duwe lara saraf gak iku asale ngono lak nolong ning tini ta. Lah ning tini ku
gak tega ndelok Cak Tolo iku. Nah Tini iku apane Tolo? Asale biyen kepethuk nduk dalan ngono lho. Oh wong liya ya? Iya wong liya nang saiki mendalem mbekne. Kartolo mendalem mbek Tini ya? Iya. Lah terus saiki gandeng Kartolo wis gak ono terus awakmu. Walah Cak. Wis padha gedene iya maren. Ya apa? Iya. Kon seneng? Ane aku jual mahal iki. Loh, sampeyan aja ngomong ngono lho ya, nek pancen sampeyan gak seneng. Lho, ala sawangane wong lanang kok sampeyan sitok-tok. Gak kurang wong lanang. Lek ndi ae? Masih angsip iku lak gelem mbek aku. Ana pasar sapi lanang tok. Kono aja ngono. Sik jenengmu siapa sih? Jenengku ta? Heeh. Susiati. Siapa? Susiati. Sarmi. Cak, ndelok Cak, kok sampean? Ora kelapa ngrabak kuping bareng iku. Masalah Cak. Ndak ono ae. Mangkane gak krungu wong ono sabun wingi. Kono cok kelakuan ajar kan iku. Panjen ngono iki isin-isinno kok. Saingine lho, Sus ya mati. Sus sapa? Susiati. Susiati. Ojo diglangsar ae. Gak, Susiati ya. Iya. Kok aku temen jenenge tok koyo ngene. Kok arek iki lambene. Ya. Lho, ya jelas apa lambeku? Daging. Sus. Apa? Amamu ndek ndi jane? Omaku. Heeh. Gak tak gowo. Kasane bekecot ta. Tegese ngono desane kampung endi? Desane ta? Heeh. Simo. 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 Heeh. Simo iku ndi sih? Simo Kalangan iku lho. Oh, nggone kupat ngulon iku. Endi? Bener Kupang terus ngulon. Kupang ngulon ya? Iya. Bemune pira? 100. 100. Iya. Lek kan iki temen lho ya aku pemungkana wong e. Iya. Pokoke kan sawangane kok mesra temen. Mesra, ya gak mesra. Aku seneng lho kok mesra. Iya apa ngomong apa? Kok arek iki nyedek-nyedek tak arek iki gak. Aja ndek ngene ta, Cak. Aku malu, Cak. Ah, Cak Cing. Salah pangan lambeku. Le, Sus, wis pokoke ngene, nek kono ngarep ngomong padha gedene ya. Iya. Saiki paman kono tak iku ya apa ngono. Semoga kaya maratuwa mbek maratuwa lanang wedok iku lho. Oh iya ya wis, Ngerti sih? Wis, Apa sih? runyang-runcung iku sih. Lah dalah ya. Iya. Iya. Lah wis ayo saiki ngeten tang wulan. Lah pisah-pisahan niku. Lah nek sampean ngulon tak tutno ngulon tak wis padha ae sih. Tegese kan tak rabi gelem tak gak kon niku kok. Aku sampean rabi. Iya. Sik tak tarini awakku dhisik ya. Iya tarin. Susus. Apa? Foto gendeng nih. Meneng wae ta Cak kok diguyu wong akeh iku lho. Bah, wong-wong. Kon gelem ta dirabi ayu. Ayo gelem sih. Tapi aja kaget lho ya. Yayu iku umure karek sagongan tok. Kon ngancam aku apa iki? Wong jange bojone diancam sagongan barang. Wis saiki ngene lho aku wis apa jare sampean pokoke aku sampean gawe temen ya gak apa-apa, Cak. Wis pasrah ya. Iya pasrah bongkokan. Ah ya kata bongkoki kono ngawur ae adane suket dadi bongkoki. Nah, teman-teman kon seneng ambek aku ya, kapan-kapan tak nggone wong tuamu tak takokno ya. Iya. Nah terus wetone apa ngono gawe dina apa ngono. Weton nyaman apa sih? Weton musik masih apik pola lan dudono. Wetonku ta? Heeh. Wetonku. Heeh. Selasa Pon. Selasa Pon wetonku Jumat Kliwat. Loh, apa sih Cak kok Jumat Kliwat iku? Jumat Kliwon. Hitungan ketemu piro? Jumat Kliwon, Jumat papat, Kliwon 6. Papat mbek 6 10 ya. Heeh. Lah weton apa? Selasa Pon. Selasa Pon, Selasa 5, Pon 3 13, 14 10 ambek pira Mang? Ambek 13 26. 26 terus digawe arisan sing 50. Terus dilungno ansip. Loh, 26 iku gambare apa, Cak? Gambare apa 26? 26 iku mesti gambare bebekmu, Bek. Kene lawan blaran nang gambar-gambar iku Sus kene Ayo Sus. ditomboki ngono lho. Aja main tapi kon dadi bojoku maneh tak
pecel gegermu kon. Waduh, Cak, ya mau durung dadi bojo kok dipecel geger. Iki tegese wong lanang iki nglarang aku ekonomis, Dik. Ekonomis. Lho pelit aku. Walah, aku ya gak seneng nek duwe bojo nang diurus sikit ngene ku ya, Mo. Lho tegese ngono aku secara perhitungan, Dik, gak brol-brolan kaya kanca-kanca ngono. Sampeyan niku njaluk enake dhewe ae. Nek nang warung ana kancane nang warung melok ngrumbul, nek wis mari ditukokno ditinggal. Lah ketika apa aku bayari? Kok sudi menang ngono? Ya gentenan lah ngono. Nek arek-arek nang warung aku melok. Terus arek-arek akeh aku sing ngajak nang warung ngono. Iya, wis Lah ya jogrok. Maren, Cak, aku tak mulai, Cak. Mulai. Wani ya? Ya wani. Duwe sangu kon. Nyangoni ta? Tapi piro njok piro kon? Wis kene sakanane dhuwit. Apa wedene tak kei 1000 mosok gelem engko ana kendaraan. Gelem pokoke nek gene Pak Bemo. Kendaraane piro? Wis ta lho Cak endi jange nyangone kok kakek ngomong. Sing nyangoni ku sapa aku takon wis disangu kon. Lah iya aku iki gak duwe sangu, jange sampean sangoni ta. Rasakno nyangoni kon mungkin dhewe playon iki mang ndakno. Wah, apes gak tau kenal wong kenal pisan. Wis ngene Sus. Ayo mulai bareng nang nggonmu ya. Engko nduk embong aku tak balik tak terno ngene ya. Iya wis. Mlaku-mlaku gena-gena ya. Iya. Ayo. Kartolo niat tetep goleki Tini. Simaan lur. Lah iya arek iki apa tak balen-baleni kaya ngono, tak rewangi nyambut gawe udan-udanan panas kepanasan. Cek duwe perasaan. Jane yang duwe perasaan, wong duwe perasaan sakno berarti lak jatuh karo awak depo. Awak dewo. Awak dhewe lah terus ya apa iki? Nek tak golek ngalor ya gak ngidul, tak golek ngidul ya gak ngulon. Golek nang embong sawu ya lek ono. Wah, apa iki? Ya apa ya tak wekas-wekas nang sapa? Apa aku tak mlebu surat kabar. Tak wara-warakno nek saudari Tini sekarang menghindar dari rumahku. Dia sebetulnya tidak tega sama aku. Tapi apa boleh buat? Buat apa? Buat nang Jakarta ya. Ya apa? Kok gak mampir? Iku sapa sih melok ae iku? Wah, ono sumpek-sumpek lah iki dhuwit gak nyekel. Sembarang gak nyekel. Terus bagaimana nasibku? Wah, iki lek ngono, enake tak leki dhewe ae. Coba mbok bengi tak melek ning sore kayu. Dene iki tiban klopo ya apes awak ngono. Lah iki mau kanca-kanca situk ta ya apa? Mbok ngidung-ngidung ya gak pernah aku iki soalé wis kadung bingung. Lah ya lah apa kepethuk ya ayo lah Dik ku mang ya apa? Tak delok teko doan ya ayo waduh mepet-mepet sampai meh kejegur kalen Dek. Wis ya apa ya? Nang bos ya ana utang-utangan aku. Tapi lek ndelok ngono lek dicoba terus suwe-suwe kono ya mencep lah ngono. Dirang-rangi awak dhewe ya adoh suwe-suwe lek ngono. Wis sing penting iki duwe dhuwit didik tak goleki sampai di mana aku cari. Ya, berangkat. Ho. Gak kuat rasane batinku. Sepet-sepet sawone mentah. Tuku pencit nang Surabaya. Tak empet-empet kayak gak betah kecepit. Iya. Kayak bingung rasanya hatiku. Iki tak delok omah kok rodok mumet wong gak ngombe kok mendem. Iki jelas lan terang lek pancene batinku sing owah. Dadi aku gendeng nek mbelani bakal bojo. Dik,
Dek Tini. Melayu nang lengi semut pokok sedeng. Tak tututi tapi gak iso balik, Dik. Ya. Bakul gethuk. Tak enteni. Kepethuk. Tak enteni, tak enteni. Saiki lanjut ceritane Lur. Sapari ketekan Kartolo sing kumat-kumatan. Terus Kartolo njaluk kerjaan nang Sapari. Itu guyu aku. Aku biyen niku nek eling riwayate bojoku ngono gak nyono-nyono. Bojoku biyen digutang bapak ning ngene. Oh alah anakku sing ayu dhewe. Besok aku nek gedhe nak rabi mandor utawa dirabi dokter. Tapi jodoh gak kena semono. Lho ya perkara sepele lho. Kok iso le bojo aku wong kesenian. Tapi enak, senajan aku wong kesenian iku ya nyukupi. Bendina tak olehno sajen. Ya oleh beras, ya oleh gedang, lumayan. Masih aku jiwa seni ngene iki ya gemi. Ya hati-hati, ya nyatane. Aku melok rekaman ngene iso. Gayo Mas itu. Wis kabeh tak tembok mubeng. Jange ngunjukno genteng, ulan selo ga oleh. Mari ngono tuku dokar. Tuku dokar sak jarane, jaran telu dokar situk. Larene bojoku iki kepengin dokar. Eling-eling gotong royong ya dokar tadi. Lho bojoku cek lancange lho, bareng belajar iso dokar tak janggol lho perapatan. Bareng bojoku sing ngusir, waduh sing numpaki wakoe. Ya ana sing turu, ana sing lemu. Jarine takon tanggaku Cak Sapari, nek numpak ngoten niku mbayar pira? Ya ndelok suwe gelise, Dik. Nek suwe kok ya sampai 10.000. Nek gelis 2.500 umum iku. Sebab 10.000 kok ambek mumet-mumet. Ngono tanggaku takon, lah sampean mboten tau numpak. Ya sak karepku aku numpak. Lah bayar gendeng wong tekku dhewe kok bayar. Alah dokar ya sial terus janggol mulai esuk. Wis dokar tak dol saiki nganggur. Jange nyambut gawe. Nyambut gawe nandi. Wis lok bakro. Gak lancar belas. Wah. Tukang pangur teko iki. Bontong ngelomot kebong lontong cokot semut. Mamulo ya iki lho sing gare sebel-sebel ae. Durung nyambut gawe kepethuk wong gendeng. Loh, Pri. Loh. Waduh. Kon lho. Lupa sama gua. Kon niku siji ndang. Kok goa bareng. Wah ya pangling rupane jek pangling suarane ri. Ya gak pangling ambumu lho. Lho. Sebabnya aku lak lemu hari saiki rada kuru ya. Aku kepikiran kon. Ya apa kabare arek-arek? Kabare arek ya? Ya. Ya aku bingung. Wis. Ya pring-prung pring ori, pring-prung pring Jawa. Ya sing di sing ana ngono lho. Wah, ya apa waras? Padha waras. Sudah lama enggak ketemu ya. Omonganmu iku sing mesti ku nek bahasa Indonesia ngono lho, cek dicampur-campur ngono. Wah, omongan kada-kado iku wis gak usum jaman saiki iku. Wis suwe gak petuk karo barek peno. Wanyane wong iku kadang-kadang ya kumpul, kadang-kadang ya bisa ya. Iya, aku gak kumpul lho kon tinggali terus. Lah tak wara kabeh katut ta Pak mbon kuat cek ijen mawon.
Wah, ya apa? Ya apa? Delon tari iki. Kon gak ro iki. Apa iki? Iki lah sarung teh. Ngawur iki ndoke bajul putih. Iki lek sawaya kon malam Jumat melok aku numpak bajul putih ya. Teko segara kidul nang segara lor wis gathik bayari sak jam situ. Kon suwe ta gendeng ini. Ya oper iku mono sarung. Lah apa iku bajul putih? Kon iku ngawur iki apa iki? Lho iku ya anu koloran. Ngawur iki ususi Sultan Pajang. Lho iya ri, wong iku kepethuk aku gerdu Papak Parimono ngono. Mamula kan iku wis kan iku demot ae. Ngawur. Lah iki apa iki? Wah, iku ya goblok iku. Sopo? Goblok. Ya kon gendeng. Lah apa? Iki ngono, kulite kebolando. Lah, lho masih didelok iku goblok, lah kulite kebolando ngono iku. Lah wong mulane wong sing duwe ilmu sing gelek melek. Ilmu apa? Matematika ta? Ngawur ya ilmu sing iso digdaya. Lah iki, apa iki? Iku ta? Iya. Iku ya anu iku kaos kutang iki. Ngawur Apa iki? ya iki sing iso miberi. Aku nang langit sapitu yo. Klambi ontok kesuma iki. Oh, iki lek digawe yo. Wis nemen-temen kan iku ya wis dilolo. Wong ngono kok klambi ontok kesuma iki lho. Lho, Ri, wong sing penting nyambut gawe. Lho iya. Glendang-glendung. Gak apik dadi curigane tangga. Upamane kon wis rabi. Nah. Anake wong gak kok ingone apa gelem? Ya gak gelem. Kan gak gelem to? Gak gelem. Lho, ya mulane wong sing penting berusaha. Mbuh Iya, iku mepet nang kanca, mbuh mepet nang opleter iku gak ngerti. Sing dipepet zaman saiki gak gelem lho. Wong iku aja mbutuhno mepetan terus ae ta. Sing penting usaha dhewe-dhewe. Aku tulung ndik dinane iki aku panjenengan gak nyambut gawe ya apa. Kok gak nyambut gawe? Lho ya apa ya? Aku duwe ngon-ngon ucul iki. Ya paribasane iki ya sawah gak matun, kebo gak nuntun. Ya. Sirsiran gak iso rukun. Pedhot setengah dalan. Lho, dadi kon iki patah hati ngono. Lho, ya apa ri? Teman-teman sampe gedodot aku nek. Ngomong kayak terakun. Lah maksudmu ya apa maksudmu? Maksudku ngene, lek kon iso nulung aku tak nyambut gawe, Dik. Iya. Ya, Dik ya. Ya apa, Cak? Kalau mulai kemedi ambek aku sih lho. Kan iki pernah caca ambek aku iki. Ya tak nyambut gawe ya apa aku tulung. Ngono ta. Tapi kok nyambut gawe kasar-kasaran ngono gelem sih kira. Gampang kasar gelem halus gelem. Oh, sebab iki serabutan aku biyen iku ya tau melo no majikanku ya. Pokoke aku iki agas ri pokok gak ono bose ngono pating glendung aku. Iya, wong. Siapa sakit dadine timbangane burung. Pokoknya kandhanono bos mulai aku nyambut gaene akas. Oh iya jangan khawatir. Tapi kon kudu sing temen lho ya. Aja pek pinek lho ya. Gak. Wis, aku sumpah. Temen sebab dhek iku majikanku nyewakno pengeras engko nak kon njupuk mie. Kasihkan tangan. Ya sembarang tadi aku pokoknya aktif ri. Iya. Tapi kon aja ngene lho, sosok kon kumatan ngene iki. Enggak ri ya wis. Temen ya. Saiki sing waras sehat. Pokoknya bayaran terserah wong kaya jiwamu. Ya. Iya, wong tak sodorno mbek majikanku kono. Ya. Ditampa lan enggak ya jari aku. Lah saiki kon aja numpak dokar, aja numpak becak kesuwen. Lah numpak apa? Ayo. Kon numpak gigiri gajah kene. Lho kan iki ya apa sih lho? Aku tak miber. Wis kumat maneh. Lho kon aja ngono tak lo medeni kon lo ah. Ya saiki gandengan tangane ya. Ngono ta? Numpak sepur apa numpak becak? Ya wis mlaku ae lho, numpak sepur iki numpak nok endi wong ngene arek. Mlaku ae. Iya. Leweng yang koyo wong bengok. Arek iki biyen nek bapakne dagelan nek gak ngene. Kok iso ngidung padha ludruk. Meringis untune atos. Sabar. Iya, untuk kabeh ku atos omonganmu kon niku. Cok kon koyo wong gendeng. Kon koyo wong gendeng guyang-guyu. Kon dhewe sing sampel. Kok malah kon nuntun sing waras sih kon iki. Oh, tak tuntun ngono lho. Ayo nang ndi iki? Ya kan nama majikanku. Ayo. Terusane Cak Bagong omong-omongan ambek Tini anake. Tini cerita nek duwe pacar. Simakan ya. Ngene iki lho anak-anak nek gak nurut wong tuwa temenan. Duwe anak sitok. Biyen tak tuturi kon niku kudu nurut wong tuwa. Jek uripe mbokne ya ngono tak tuturi gak nurut. Dituturi mbokne gak nurut.
ngenes. Mbokne saiki sampai odare udara. Wong arek sitok gak nurut ya apa karep kuwi. Monggo ana paribasan anak iku iso mendem jero mikul dukur jarene nyang tuwa. Saiki mbantah wis gedhe. Kanca-kancane wis duwe anak. Tak omah-omahno gak gelem. Saiki mingat. Minggat ya apa ngene gak sedih tak golek ngalor ngidul gak karuan wis tuwek. Wes. Pak, Tin. lho Pak. Waduh Tin ya apa kon ngene iki Tin? Mbok kon kok tega barek bapak kon niku Nangis ta, Pak? menyanyi kon niku. Wong bapakne nangis dadakno kon niku tak golek nyang ndi Nduk kon gak kepethuk sampai tak golek nyang Amerika Serikat kono. Cek adoh sih Pak sampean iku lha ya apa sih Pak aku gak seneng iku sampean peksa ae ngono mau bapak aku nyengkre. Kon niku mono wis gedhe, bapak mono wis kepingin gendong putu. Ngono lho. Nurut barek bapak. Wong atas domamano kaitan gak seneng suwe-suwe kon lho. Temenan wong. Enak apa wong duwe bojo iku? Lho ya apa wong duwe bojo mono banyak mengandung vitamin. Ngono lho. Nurut bapak wis ta. Bapak gak kurang-kurang nuturi kon, Kapan maneh? Mbokmu ya wis gak ono. Ngono lho. Tapi nek gak pilih aku dhewe ya gak seneng, Pak. Aku gak tau petuk wonge moro-moro sampean kawinno ya gak seneng. Kon iku milih sing ya apa, Hah? Tak rabekno iko, pangone wacari iko gak gelem kon yon. Nah, apa aku sampean nabek narek angon iku? Ya gak apa-apa Mas arek angon. Mesti ngono lho, nyambut gawe ning gethu iku kon niku. Gak Pak, aku milih dhewe ae. Milih sing ya apa kon? Hah? Milih apa? Ya sak sirku. Saksirku aku sumpuk-sumpuk kon tak rabi dhewe. Lho Pak, ya apa sih, Pak? Tak rabekno tanggoku dhewe kok lho kon niku kok iso. Aja ngono, Pak. Aku ya jane nyengkring Pak ana sing nulung. Arek iku ya apik ambek aku. Gak nyono lho, Pak. Aku kepethuk ambek arek iku, Pak. Lanang. Iya, Pak. Mosok padha wedoke. Terus kene ditolong ya apa karepmu? Hah? Karepmu ya apa? Sajane aku iki ya gak tega ninggalno arek iku, tapi aku suwe-suwe dadak gak mentolo, Pak, ndelok areke, Pak. Kaitane gak mentolo. Iya. Mari ngono. Ya embu. Iku bare wedok saiki ngono drabekno wong tuwa gak gelem nang njaba kepethuk arek lanang nggo ungsel ae ngono. Ya gak, Pak. Aku ki sakno ndelok arek anane aku ki jange muli maneh iku ya. Ndelok arek iku lho ya apa sih wong nyambut gawe soro-soro, gawe ngingoni aku. Sampeyan ngerup ya gak penggaweane ngono, Pak. Melok gak tega, men. Nyambut gawe apa? Ya nek teko aku tak delok budal sore ngono. Teko parek esuk iku celaan barang Tuh, ngono. arek. Wah, jane kenal arek iku, Tin. Enggak. Golongane maling iku mesti. Oh, apa budal bengi nek gak maling kan iku? Enggak, Pak. Golongane sidakan lho, Pak. Apa sidakan? Mosok gak ero deh, Pak. Sidakan iku apa? Takon. Sing gaene iku lho, Pak, ngene terop. Bowo ta? Enggak, Pak. Apa? Ya wong papa cing banyoli wong ae ya, Pak. Dagelan. Iya. Waduh. Apa Tin? Cilik tak gedhekno kon gede-gede kok rabi dagelan. Ora dorong kok, Pak. Aja rabi dagelan palang rabi ketoprak. Padha ae. Tapi ya pancen ngene Tin, bapak iki wis gak nglarang kon soalnya wong seneng wong cinta iki lak gak ana tokone ae. Tapi kon yo mulya, bapak gak ana wangi. Ngono lho. Gelem tak gak mulih nyang omah? Sadar, Pak, aku yo nyingkir tapi sakno aku nek eling arekku yo sakno. Wis suwe lho, Pak. Ngingoni aku iku saking ya apa sih abot-abote dhek iku kepengin nulung aku ngono lho. Masih nulung yo ono pamrih, mesti arek yo seneng barek kon ngono. Yo gak ngerti, Pak, soalnya pamrih enggak iku pokoke aku wis matur suwun sih ono sing nulung aku nyingkir teko omah. Saiki mulai. Mulih nang omah maneh. Masa sih omahku wis tak dol hari ini. Ya apa sih Pak sampean tinggal diluk ae kok adakno. Digawe sangu golek kon sampe teko ndi-ndi omah wis gak duwe arek. Saiki ngene Tin, nek kon anjene gelem ambek arek iku ya gampang. Saiki ayo nyanggone pamanmu kon ae. Nang paman, Pak. Iya. Aku seneni, Pak. Oh, tanggung jawabnya bapak sih. Iya aku kari-kari ae sampean mlebu dhisik ya, Pak. Sementara kon manggon kono, dene kok ana jodohmu barek arek iku gampang ya. Iya wis. Ayo. Nah. Nah, mari ngono Basman ketekan Sapari ambek Kartolo sing njaluk kerjoan. Bareng Sapari ambek Kartolo nyengkre, Cak Bagong teko bareng ambek Tini. Gak suwe, Kartolo muncul maneh, pas kumat pisan. Ya apa akhir ceritane? Lucu po lur, rungono sampe entek ya.
Dadi wong tani kaya aku iki masalah. Wis ayem. Nek ngono wong tani ngono uripe yo ngratani yo nyukupi. Cocok aja ini. Adik sawahku ombo pirang-pirang bau. Wetane kali ae petang bau. Kulone kali 8 bau. Kidule kali 10 bau. Lore kali petang bau maneh. Durung tengahe kali. Ayem wis. Mulane sing darep wong tani kaya aku gak melulu nandur pari palawija ndak. Wong aku termasuk tani maju. Tak tingkatno pertani aku, nandur kentang. Wetane omah tak tanduri kentang, kulone omah kentang. Kidule omah kentang. Lore omah kentang, aku di tengah-tengah pule kentang-kentang. Ngono nek panen nggopono wong wis. Lah aku termasuk sugih tani. Termasuk wong cukup nek panen kentang masalah wis pegawe-pegawe iku. Tukang-tukang sing diarani ngeringkesi kentang mikuli teko Tegal go nang omahe kelompok nang gudang bleng-bleng. Bengi ditutup gudang dikunci gak iso turu aku. Kentang gegeran nek kancane. Oleh gegeran ngene oleh unine kentang gegeran iki. Siji wong barek kentang siji. Nek wong gegeran ono sing gremeng-gremeng ngono sawatan. Lah nek kentang gak gegeran. Suarane liri tapi guyokno. Lah wong kentang nek gegeran unine ngene, kentang kentung. Tapi senajan aku wong tani, termasuk aku maju. Sing diarani wong maju kaya aku kadang-kadang aku iki mengikuti resepsi. Kadang-kadang aku mang seleksi. Kadang-kadang aku konferensi. Kadang-kadang sanusi. Terkasih. Sopo kon? Lho kenapa nek muli kon iki? Oh, maksudnya gede kan sing nyimpuni, kan sing ngeramut. Karep niku yo opo kok niku riri. Lah niki ajenge kula himpun sampean. Lah apa ngimpun aku? Kon niku. Lho kula wangsul ngriki malih nyambut damel teng ngriki. Lah iya sih, aku yo gak ngusir, gak nglereni. Mutung-mutung karepmu dhewe. Coba ta? Kon liwat ngarep omah tak mati. Oh, kuwi apa? Aku wis ngerti nek kon duwe damonto, tapi nek biasae ngarep omah yo lerek, tolak-tolak. Niki mboten mutung, Pak. Lah ya apa? Pados dhuwit gede. Terlalu gede. Iki jarah. Aduh, masalah. Oh, dihapur aku. Malih kula mboten melok-melok kesangkut, Pak. Lah iya. Mulane ya, kok tak kandhani ya. Nggih. Ojo melok kaburi cangak. Ngerti ya? Nggih, nggih. Kaburi cangak iku dikusah melok per gak karen tujuane. Nggih. Iki termasuk kon pemuda parasit. Nah, niku Pemuda tegese tanpa daluan. Ngalor-ngalor kidul-ngidul, glendang-glendung kon, ngerti ya? Apa gak ketiri-tiri nek ngene aku. Kon dandane omah medhak, Ayo, gak latar liwat ndi latarmu gak ono kon. Ayo. Lho, mboten soalé kula niki bingung mboten duwe latar ngoten mboten. Lah ya apa kon? Bingung kula niki kok aneh ngoten lho. Lah ya kok gak katut. Kok mboten dikabari. Lah gak dikabari kelakuanmu aturanmu koyo aturanmu, rupamu kok cibuk. Ngeten lho, Pak. Kula ngriki niki mboten ijin. Iya apa. Ambek sapa kon rene? Kula ngriki niki mboten ijin. Lah ya ambek sapa? Nggih kali panjak-panjak niku. Lah apa kejap-kejap panjak iki? Lho, jarine penting dikongkon guyu kali sampean. Lah iki masalah iki cek gobloke. Kon ngono termasuk godhog petung turun kon ngono ta no. Iki gak ono hubungan panjak rumah tangga, ngerti ya? Oh, ngoten ta. Lho yang panjak ta no. Metune sampean kok ditabui. Napa niku didabing ta niku? Kan ditabung rekaman dari kon niku. Nah, ora kon niku. Ngeten lho Pak Besman. Iya. Sing pun nggih pun, monggo sakniki ditertibaken malih. Mulane kon yo harus hati-hati. Ayo ngikuti kene ae. Goblok iku ta. Nggih, anu pun dadi pangunen-ngunen. Iya apa. Jiwa seni niku mana yang sukatnya ketel. Lah, kita harus merenggut di situ. Oh, dadi ibaratnya kon koyo sapi lah nggih. Lah sampean koyo pedet. Kon ini kan ya apa sih maksud? Kula enggak ada rencong. Rewangul kok rencong ya. Nggih, kula betaken pembantu malih. Oh, ngono ta? Nggih. Tapi arek di bojo ta bujang? Bujang. Enom ta tuwek? Nggih, tasih enem, ganteng. Iya, aku butuh tenaga. Cuma Sayang, Pak. Apa? Arek niku mboten tapek penuh, Pak. Lho, apa nih utangnya ta? Oke. Utangnya akeh. Mboten soal utang. Lah ya, Pak. Sok-sok urat saraf niku sok sedek niku. Lho anu ta? Terganggu urat saraf jiwa, anu penyakit jiwa. Dat eling, dat enggak nek eling niku nggih komplit arek-arek niku. Aja kon jarene.
Katano nek eling komplit arek katano. Sing gak dijak sapa iki? Lho, niki. Ngene. Oh iki jare. Iki nggone sing diwaroki. Lho, kok warok. Ti. Nggih. Dan warok Ponorogo. Aja warok. Aku majikane ngono lho Ri, kon Iki borone aku. Kon iku wali. Kok kualik napa? Kon iku boroku, aku jeragane. Kula ngomong napa? Iki borone aku, dadi aku niki boro sampean ngoten lho. Ya, kok ora wali. Kenalaken iki bes. Lho, ini lho aku bes. Kok muli malangan nek bes-besan. Kenalaken kula Kartolo. Oh, Kartolo. Kancan Ganteng Sapari. nggih. Oh, ganteng sik enom nih. Tapi sampean mboten percaya. Apa sih? Nek kumat. Lho, niki lho, terus ngeten niki terus bajul putih. Oh, ya enggak sarung diwel-wel sarung ngono kok kono ngawur ae. Napa? Sarung nak. Rasane napa, Mas? Iku apa sarung nak ya? Nggih sarung. Ngono ya bajul putih. Sing ngomong bajul putih sinten? Ya kon, Lho lah napa? Sarung. Mboten ngomong kok sing ngomong niku lho sinten? Safari. Ya gendeng Kon Sapari. dhewe bentuk. Goblok kok niku takno. Lho, kon kok malih-malih pantat kon. Lah Lho wong nek sarung niki mawon mboten napa-napa. Niki lho, koloran niki lho terus usus Sultan Pajang. Iya nak, usus Sultan Pajang nak. lho wong koloran ngeten lho. Kalau orang menuri kon iku ngawur. Kalau orang Mamula kau ngejar ini kau ini betun nah. kalau orang usus Sultan Pajang. Kok malih aku sing gendeng. Lah iki lho, sampean pirsani niki sing dicamel niki. Goblok. Niki terus lulange kebo. Wah, lah ngoten Sapari niku gendeng, Pak. Pun suwe ta nyambut game mriki ni. Baik ketuluran jeraganmu ri. Boleh aku ibadoi ta nulari iku. Kon kok malih ngono sih lho. Lah niki lho, terus niki lho, klambi Antakusuma. Coba. Kas kotang iku. Nggih. Iya nak. Wah, lek ngoten sampean periksaaken mawon Pak Sapari. Nggih kali sampean pisan mesisan nggih. Lah apa kok melok katut lho. Mboten Pak guyon-guyon ri. Kon mang lak ngono sih waktu kon kumat mang lho gendeng-gendeng. Lah kula nyambut damel mriki, Pak. Ya, ya, ya. Lah budal kula wau numpak bajul putih. Mulai. Wes boleh jimbak karo-karo. Ini kula kentang gobis ini lak Iya. lakone ludruk. Iya. Panjak kendang. Sinambi dodo. Nah, Iya iya. Ireng manis. Ada ludruk. Pun direwangi ta. Sampeyan Direwangi malah apa? melok gendeng sisan ki sampean. Pun saniki kula nyambut gawe napa, Pak? Teng mriki. Aduh lho. Wes. Nggih. Bupet iki. Wes. Sepunten mawon teh. Tapi api dibiuki ya ini. Dereng sarapan. Arek kon minggatane kok masih sarapan ora bupet ri. Wes Ri, iki dicet ya apa, Mak? Iki dicet direngno bles ya apa? Kenapa setuju ya sampean? Direng blas. Nggih. Lah koyo buwi ini. Wah, aku Lho, niki dicet tadi kapur. urusan dicet dikala urusan aku tak lapo kok narik ngene iki lho. Lah nggih niki sampean duduhi tas rada agung dudune niku. Lah apa kayak dudu. Sampean kandhani. Wis nak ya gak berarti ngecek batik ngapur ra ya. Saniki kula nyambut gawe napa? Oh nyambut gawe. Nyambut gawe napa? Ini Nyambut lho. gawe nang sawah nak ya nang Nggih. tegal sawah. Nggih. Ngono lho. Nah. Nggih. Berarti kon kudu ngongkon kebo sapi, jaran, kucing, ula barang iku ya. Nggih tapi sampean tangane pun tinggal teng kula. Aku nuturi arek iki lho, ngerti ya kon. Berarti kula teng sawah. Iya nang sawah nang Yo, tegal. padha macul. Irung gede, kathik wongkul. Ndi. Arek kudu tak banting arek iki. Bayarane mawon jangan potong. Dipotong ya wong aku diwadani kok dipotong. Ayo mlebu mangan. Lho. Mulai kaya kairun. Kula dadakan mawon nggih. Aku nu potongane mulai kaya kairun. Nggih. Terus nyambut gawe mangan iki. Pun, kula tinggal teng mburi nggih. Iya iya. Kan sing kerasan lho, ini melok maneh lho. Jangan. Kan wis arek iki. Kang, Lho, Dek. Kang Bas. Tak Kang. kepethuk dek gitar. Kok. Kok iku wis. Ya apa Kang, sak kaya-kaya peno temenan. Lah apa aku? Ya anak peno sing minggat iki kepethuk Lho, saiki. dadi anakmu? Iya. Pasti nih kok? Iya. Minggat? Mm-mm. Saiki kepenuk. Kecekluk. Keculak. Ngomong sing Dodol. Kebentuk. Goblok iku wae lho. ngomong iku sing genah ngono. Lah ya aku ngopo anakmu sing minggat iki kok wis kepetuk. Nah, Wis mulih. wis. Masalah selamat ono. Selamat ono arek iku. Apa selamatane? Selamatane jajan pasar ya. Heeh. Terus gedang iku lho, gedang sobo. Dadi gedang sobo ado-ado arek iku ngerti ya? Iya iya iya.
Lah sapa sik sapa nang omahe ngono lho ya. Glibet ae. Ya glibet ae Iya. ngerti ya kan ya. Heeh. Mbek ular keket, ular jedung, ular sewit. Lah keroken kabeh. Pak kok ngono bacaane, Pak. Lho nak nih. Iki lho. Ya apa sih nak kon tenaga lemes nak. Tenaga lemah. Wong wanita wani ditata uga wani nata nak. Supaya dadi pendekare bangsa nak. Sapa ngomong cipta iki? Oh, des yo. Rupamu kok cepuk. Ora apa kok ninggal wong tuwa iku nak api nak. Lah kula mboten seneng ajenge diomah makan nggih mlayu. Dadi persoalan kok diomah-omahno nak. Nggih. Oh ngono ae gak gelem balas mahari sih lah padha minggat-minggat iku. Pedhi digepuki bapak niku. Aja ngepuan tak gongku kon niku. Gak tau gepuk. Lah ya apa? Tak ceples tok ping 5. Enak mulih nang badas lho kon nak. Lah apa tang badas? Lah bapakku Pak Wo ya Pak D aku iki. Nggih. Terus Surabaya Pak D ndung turi. Lah bapakmu ngene badas. Enak. Luwih mantengan badas iki lho. Saiki ngene, Kang. Percilik Loh. kalah intereng. Apa, Kang? Percilik kalah intereng ngeser kere kalah mungkere. Apa, Kang? Meneng wae. Niku Pak. Bro wae puruku. Apa inten naga sosro. Naga ula. Pun Pak. Pun yang ngidungi mangga. Gentonge kula pecahi. Lho Loh, masalah rusak ning aturane. Niki sinten niki? Lah. Anu, sapari ri. Sari. Sapiri, sapiro. Ya Allah. Ari lu. Enten nomplong. Oh. Sari po. Iki lho arek nungkep lho. Niku lah bolo. Duh, ri. Nungkep Wis amjuk. waras ri. Pendek obate dokter ri. Loh, apa Pancen ini yang aku cari, Pak. Ojo duduk-duduk koyo narodot ah. Aduh, aku kena sasaran. Iki sapa, Kang iki? ini tak kandani ya. Sapa tak baturku ta? Iya, iya. Sapari mulih gak pamit balik nggawa rewang. Dadak oleh dapuran kaya ngene sik enom ganteng tapi Kanca kula niki. Lho, bayi Iki mata. sapa iki? Awake kok abu iki. Lho, ini kabeh iki kok kebo iki. Loro aku nduk omah aku. Aku mangan kepek dolan nek telung bungkus. Wah, nduk omah. Nyingit sego wae. Tini. Mengapa kau datang kemari? Inikah orang laki-laki yang membawa kau minggat dari rumahku? Ngawur. Maksudnya kalau iki bapakku. Oh, bapakmu? Iya. Oh, Romo. Wah. Romo kayu. Wis kenal, Tin. Lho niki Pak sing Iya, nulung iki Pak sing nolong aku. sing nulung kula nik. Sing tak omong celaan barang ya iki. Ya iki. Iya. Waduh anjen dagelan. Sing nulung kula nggih niki, Pak. Wale. Lah sing nulung niki kula, Pak. Ah iya. Tadi kan ini nyambut gawe tadi dagelan, Nak. Iya. Lah nggih kali sampean bareng padha. Lah no nggak grup ae, Nak. Oh, arek kok ya apa Dik Bagong? Anakmu wis kemulih ketemu. Pun ketemu. Iya. Ah terserah rek ae Kang aku. Ya apa Tin? Karepmu Tin. Iya, Bakon. Ya apa Pak aku ya bales budi ya wis ya apa maneh wis tak biokno awakku. Lho, Lho, dibiokno ya apa lah remek kabeh kon niku. Lho sarene anak sampean pun balas budi, lah perkara Surabaya Indah niku cek dicekel dhewe kali budi. Kok niku Siapa sih? maksudnya ini iki lho, nak ben kon tolong ta. Lah dene lu masa kon tolong ben balas dendam ngono lho. wis balas dendam. Ya diatur nek anakku iki wis ambyuk ya kon ambyuk pisan. Dadi ambyuk karo ngono lho. Dikatokaken apa? Dadi iki Iya. cekak iki bales keapiane Kartolo. Ya iki lho ri arek sing tak tolong Iki, sakniki ta? sarene kepethuk karo bapakne karo pamane. Iya. Sampe peno sampean sekseni lek Iya. dina iki arek iki lho tak biuki ngono lho. Yo ya apa sih? Lho tadi aku ambyuk mriki, Pak. Glundung semprong. Semprong. Ya, nanti ketatapnya pecah sembrong itu Nggih. ngawur ae ya. Isi to kawinan lah pokoknya. Oh, ya Lah, terus wis. niki nanggap-nanggape kula serahkan bapak perkara biaya bapak sembarang bapak kula kantun turu mangan tok Pak ten mriki. Kok yang gawe? Pensiun kan iki. Ngawur ae terus. Perkara Wis, gawemu apa nih, yo, iki Usman? digolekno dina sing apik, Kang. Wis saiki bener Dik ya, gak Dik mulih. Iya. Kastine nek kene pisan. Besok telek dina sing apik, ojo sampai kemanten mang sial. Ayo istirahat nang jero kon Pak. Betul, Nak. Ayo. Cak waras aku. Wis sakmono sik rek critane Kartolo kumat-kumatan. Ketemu maneh ambek Kartolo CS nang cerita liyane ya, Lur. Sampai jumpa.